Pak, Piye? apa iku? Aku ora gak oleh-oleh pacar ngono ya, Pak. Paling kowe kurang le usaha paling. Wis ya, Pak. Wong aku wis download aplikasi golek pacar barang kok. Dah, kok mah aplikasi piye? Maksud iki ndonga yo kowe golek nang njaba ki kenalan cewek lho maksud iki. Malah dadi aplikasi piye? Oh, ngono kuwi. Heeh. Kaya sapa kaya jenengan biyen usaha piye, Pak? Beh, aku yo pendekatan barang kok. Piye? Ceritane piye, Pak, ceritane, Pak? Ngene iki lho. Apa? Kan cewek sing kae. Dulu sing loro kae. Kok sik pamit putih. Oh, sebelah kene. Oh, Apa? tak tembak piye, Bang? Harus ditembak. Mendak modar. Ah, matamu. Masa yo mudar, masa ditembak dadi pacar lho. Ya kono nek wani ngono, tarani ngono. Oke, siap. Antuk, Mbak. Belum pada di pacarmu. Kok tak bonceng motor kuis? Apa toh? Sak kenal tanane. Kene mlaku terus ya, Mas. Ra tau nggo motor, Mas. Alah mek remote ilang ora tak goleki lho, Mbak. Loh, remote? Hmm. Ra tau ndelok TV kene, Mas. Peh, Gaweane nonton YouTube. YouTube ki lebih dari TV. Peh, angel tenan iki cah iki. Yo. Mbak, boleh kenal anda yo? Tak kenal maka tak. Samplok lho, Mas. Minggir. Oh lah. Oh kok galak imen lho. Mun aku. Apa? Ulangi aku yo. Andi. Tembak cewek iki kae lho. Alah, kowe wae kowe jek aku dhewe ora oleh cewek ngene kok. Justru kuwi kudu memang aku. Penang kok sana nih, ngomong ini. Gini ya. Ayo udah teh. Ampun, Mas. Ampun, Mas. Wes, goreng aja kakek ribut gere. Ampun, Mas. Wes gorengnya ampun. Oh. Balik kita sih, Mas. Wah, wegah. Boleh. Iya. Mbak, tak balik nih, Den. Matur nuwun nggih, Mas. Siap. Hati yuk, Mbak. Ih, parah. Gambleh terus. Bukannya dhewe wong-ewang ngono. Iya, Mak. Mak, ya, Mak. Ya. Iki wis. Awake galak ket bayi, Pak. Hah? Apa? Ora, Mak. Mak.